Bi, basa Jawane angin puting beliunge apa? Aku ki wong Jawa Ero aku nek wong Jawa makane tak kei pertanyaan kuwi. nantang cah ki. Lah kira-kira wani apa ora? Sampai gak iso. Jangan sebut namaku Ula paman. Ndang iso apa ora? Angin kuwi dadi angin. Ya, puting. Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng. Puting. Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ya Allah. Lah nek beliung apa? Beliung kuwi beliung lah sing wer muter. Ya, ndang gabungno kabeh. Berarti angin pentil muter. Apa mau? Angin pentil muter mas. Bayuh kaya apa rasane nek pentile diputer. Anjay.